Jane ora lewat kene kok. Oh. Kowe ngomong apa to, Pak? Oh. Raden sik weno. Raden kono wae. Wis ora ngoyahi no wongi. Walah no wongi ngoyah nah. Ana yang bayu. Jalan no mati po. Kabeh. Iya. Artinya Dita? Dek, makan, Dek. Mama. Mangan ra. Ket mesok kowe ra mangan. Mangan yo, Mak. Mana apa kowe? Tahu dun meja mau, Mak. Hah? Tahu gun meja? Kowe iki racun tikus. Sok, Mak. Ngomong urung jelas wae kok.